Gom gedean gom seni kerawitan marga laras kang kondang kaloka mijil saking banjar gondang luluk lamongan gelar kesenian kebudayaan nyata duda-duda sarato angang rembakake budaya Jawi kakang dipermati maraga laras sigara asesanti mugi tetep jaya ning sanawi lapi
gelar seni karawitan marga laras pakoda kalongko mijil saking banjar gondang luluk lamongan gelar kesenian kebudayaan nyoto duda-duduh syarat to angrembakake budaya Jawi kakati permati paraga laras sigra asa sakti mugi tetep jaya ing salami-lami gelar seni kerawitan marga laras kapundhang kaloko mijil saking banjar gondang luluk lamongan gelar kesenian kebudayaan nyoto duda-duduh sarata angrembakake budaya Jawi kakati permati marga laras sigra asa sakti mugi tetep jaya ing salami-lami. Yuk masih bersama marga laras Heri Wijaya Audio juga Salma Multimedia Sopo waring dulu bergoyang egolane tarik gelar seni kerawitan marga laras kakondang kaloko mijil saking banjar gondang luluk lamongan gelar kesenian kebudayaan nyoto duda-duduh sarta angrembakake budaya Jawi kakati permati marga laras sigra asa sakti mugi tetep jaya ing salami-lami. Hadir kembali di tengah-tengah Anda. Yuk songo waring bergoyang asri lu gelar seni
Banjar kondang luluk lamongan gelar kesenian kebudayaan nyoto duda-dudu sarta ngrembakaken budaya Jawa kakati barmati marga laras sigro asesati mugi tetep jaya ing salami-lami. ayo bebarengan nindakno kewajiban maranggono lan wiyaga sing prayitna kabeh padha aja gawe kuciwa
supaya maraga laras kalis ing sambikala kang tumapak tansah ngremuga nuturake kang bisa nyawiji tansah iberake kabudayaan kita bumi langgeng tekad bisa nyawiji. Ayo bebarengan nindakno kewajiban warenggono lan wiyoga sing prayitna kabeh padha aja gawe kuciwa supaya paguyuban kalis ing sambikala kang tumapak tansah ngrembaka nuturake kang bisa nyawiji tansah diperake budaya kita umilange tekad bisa nyawiji. Ayo bebarengan nindakno kewajiban warenggono lan nyaka sing prayitna kabeh padha aja gawe kuciwa supaya maraga laras kalis ing sambikala ayo bebarengan nindakno kewajiban warenggono lan wiyaga sing prayitna Gus kabeh padha aja gawe kuciwa supaya maraga laras kalis ing sambikala para besan para bangun sepatum
karo saksi Dura Prabu bicara Ojo tulan lan wanita tanyo semulangmu mungkin gunung kunir wis kembang rano aja mugu ujar dek zaman perjuangan jur kelingan anak lanang biyen ndak openi ning saiki ono Pak Mantri jaret wis ponan keturutan sing digadang biyen ninggal janji apa lali ning gunung tak cadang saka yen mandung tak silih kabeh gunung jone priya nusul sekara bisa nyawa gunung desa dadi
openi ning saiki ana endi jare dhewe menang katurutan sing digadang biyen ninggal hati ning saiki apa lali ning gunung tak ingoni sego jagung yen mandung tak sili tapek gunung sokor bisa nyawang gunung desa dadi rejo Heri Wijaya Audio Salma Multimedia golan ikut asik kok buka titi jos zaman berjuang jur kalingan sepi nanti ngomong terima kasih dulur aduh sepi kate dhewe iki terima kasih ayo lho monggo sir sak dhewe iki ya ya oh wis to piye lah kok sepi lah gremo ndi gremo lho lah gremo ngentasi wedhuse lah ngono se ya gremo ya kan wedhus tapi wedhuse wedok beres sing penting jere oleh priya ije sak pira mong tak tutuk nih ya syukur bisa nyawang asik anggun nomati soda